Cuk. Allah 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 Allah, iwa apa geng? Allah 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 pelayu di Jabang bet. Ih. Anu geng, apa jenenge iki? Iwa anu. Apa ki yo? Sepati paling tarane kaya wah mantep. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai nih geng, kita mulai nih. Biasa umpan andalan kita, cacing is the best pokoknya. Kita coba spot baru nih geng. Ini airnya jernih, tapi biasanya langsung kita cemplungkan saja. Ini spot anyar ini biasanya gacor biasanya. Anteng aja. Tapi yo jenenge berusaha yang ini ki. Berusaha ya enak iwake yo syukur. Rene yo sesuk gak nindim-tindrin. Namplung ora gelem ngetoki iwak pekok ini. Panganan reneng belunge reneng erine kok. Rek nguntal kuwi cowong iwake. Ini ki golek hiburan. Ya hiburane arep nyambi kerja karo budal arep nyambet gawe urung enek. Ngenteni jam karo ngenteni mulai kerja nyambi mancing. Golek hiburan. Kadang wong ning omah ki pengen. Mesti wong-wong sing gayane mendino renten-renten. Pengen nyekel joran, nyekel walesan. Delok kampul kendut-kendut sadu geng. Ya wong kan kadang ora enek sing iso ya awake dhewe ngene iki. Urung tentu wong sing duwe hobi mancing njekek iso mendino iso nyekel walesan mancing. Paling ya dadi bojone. Lek ngono tuntutan tanggung jawab golek nafkah. Ya jarang-jarang wong lanang iso bendino nyekel walesan mancing. Ya wong sadu ngene iki nek. Dino gayane terima nyekel pancing. Kayak kenduk-kenduk ya jan. Ora nang jarang-jarang wong lanang iso bendino iso mancing nyekel walesan. Kadang delikan karo si wedok. Masalah apa? Masalah wong ora iso bendino mancing. Nek nyonge kan bendino iso mancing. Mergo apa? Nah, gayane nyong kan ya mancing ini ki. Lah jarene rezeki nek sing ngatur, Mas yo mancing nek rezekine teko dhewe ya oleh duit. Nek konduk-kenduk ra ngemplok. Cengoh. Ini yo Mas yo kerjane mancing ya mancing. Kadung hobi lo. Ndelep ngono lho. Biasa cari hiburan. Ngomong nyambut ke tenten-tenten ngene kae. Njemene kok nyekel pancing, ora iso kan. Awake dhewe ngene iki nek dongane yo mancing. Nah iya jarane kan rezeki nek sare sing ngatur. Sing penting awake berusaha. Ora teko dhewe. Lah aku yo berusaha gawe video mancing iki. Nek sing delok rame ya iso ngleh duit. Sangka Kang Tup. Nah, iki kenduk-kenduk iki wong sing ra iso mancing ya batine jiwa-jiwane mancing pemancing meronta-ronta. Roh kampul kenduk-kenduk ngene iki. Masalahnya apa? Masalahnya wong-wong iki urung tentu nek iso mancing. Ya teh? Sah.
Urung tentu wong iso mancing ngono. Kaya awake dhewe niki wong sing berdasi PNS ini biasane lah dina Minggu ra iso. Lah awake dhewe ya ben dina lek metu nyekel walesan ngene. Sane nek wis hobi iki mendaging. Roh walesan ngene karo roh kampel genduk-genduk ne seneng iki serang dibilah. Po senenge. Tipku ya geng, tipku nek mancing iki nek nganggo cacing, aja sampe kok pakane sithik. Pakane utuh ngene. Dadine iwak cilik, iwak gedhe itu ngingetne ngene wis berpengaruh. Mbok dipangan klelek sak pancinge apa ora ya penting mesti wis kebagian dhewe engko. Nek nyantol langsung kentul. Wong-wong iki ora tentu iso mancing kaya awake dhewe iki ra iso. Wong nek sing sibuk-sibuk niki ya bingung deh. Piye caraku ben iso mancing? Lah iya ora. Lah awake dhewe iki ben dina iso mancing. Dadi los. Hiburan. Ini padahal yo kadang yo ora tau oleh. Jarang-jarang oleh. Tapi nek jenenge wis hobi gitu. Ngerti yo mangane iwak wader cempli cilik-cilik lho iwak teri cilik-cilik. Nek jangger pampul wis kentuk-kentuk demene kaya mbok iki. Tenanan. Masih orang oleh belas lho kok dipangan kentuk-kentukne marem rasane ati wisan. Tapi lek ora nek semangat blas merentol nyemplungi ae jane. Tapi lek jiwane pemancing-pemancing roh pampul roh walesan iki nggo tekek ngene. Lah. Wis merontar-rontar walesane weh. Ndane sadune. Ini menghilangkan stres, menghilangkan jenuh ini. Kadang setiap wong beda-beda, nek wong penghobi pemancing iki. Senine beda nek wong mancing kambangan ngene iki nggo kempul ngene iki karo keleman iki beda nek. Senine ra ngalang-alangi, senine wong mancing kambangan. Ro kampul ngene kenduk-kenduk demen kaya mbuh. Mergo yo sangke mbuh yo padahal yo mok kempul ngono. Nyawang kimpul berjam-jam Ramadan lho kuat wong mancing ra heran aku. Sing penting apa banyu ngombe kopi rokoke jelali lho. Ngene demen kaya mbah bedoan. Kadang oleh lho mesti. Piye jenenge wong hobi mangke. Wong seneng mangke. Wong seneng jenenge larang regane. Seneng larang regane iki ya delok-delokno awake dhewe ngene iki aja larang-larang umpane. Nek wong ekonomi lemah kaya awake dhewe ngene iki ya umpane ya cukup cacing. Tinggal duduk ning dindi kono. Nek wong sing berduit nih umpane sing tukon larang-larang. Ya belum tentu. Oleh podo ya. Tergantung nasib. Tapi sing penting ki menghilangkan hobi lho sing penting ki. Hobi ki nek ro pancing ro gembul luwih demen kaya mbok ya. Padahal ya nek sing untal blas iki masalah. Deleke meli. Water cempleng ngono ya ora sing kumat-kumat belas e. Dunya ndi jenenge wae. Petok tenan. Plang-plang iki tembang lho. Iki kudu ndelik asine. Kayak anak-anak utuk wae wakan lho. Kudu ndelik ning ndi sini. Ora enak sing untuk blas ya. Mang untuk ciluk tok. Di paling. Si iwak lho Kayaknya di bedoan.
Alenggon lah aku. Bisa ngalih geng, ngalih dulu. Testing ngalenggon geng. Testing ngalenggon yang suku-sukutan ini. Jeru nggone jawane. Banyu bening iki ya. Jeruk yang boleh geng. Jeruk geng. Oh jeru ini. Yang ini kira. Jenis penghobi pemancing ini. Ngolah ngalih ini orang ini. Sing dilat. Karena sing dilat yang ngolah ngalih ini. Oke. Wis mulai kentuk-kentuk ya. Kentuk-kentuk tok ati untal padha. Jenenge wae pawekok lembu. Waceng mau dipakan sakmene gedene lho. Akeh tok matane dedet. Aduh. Sangkik mendhe Pak iki. Nyekso tenan iki. Anak wadran akeh tapi ora gelem mangan. Cengoh. Duh iwak teri. Kok kendak-kendi tok lho, didilat tok. Lah kaya kentuk-kentuk kan. Oh lho. Iwak cilik jawane. Teri orita lah. Masalah jabang amit. Mau didilat tok tuh. Nggone iki wis jas iki rano. Semak-semak rumput-rumput ini. Wis langsung kentut. Kentut ini mau disinggol tok. Lek. Ayo nang centul lep. Eleh kurang jeru geng. Pakane gede nih. Cangkeme ra komat. Menang lah mau didilat tok. Mau didilat tok. Masa jeron. Aku yo ora. Era jeru ini banyu bening ini keadaan banyune jeru ini era rada ndelep isin dek ya rembul-rembul. Iwak air mangan isin. Beyo panas pisan malahan. Ora situ. Alah nanti undang iki gini terus ini iwak. Kentuk tapi ora diemplok. Ndelik ning arep
Apa tujuan iki? Kok iso mandang nyep dilatih tok ae. Bentuk-bentuk langsung aja nih, Bu. Cuk. Allah, iwak apa iki, Geng? Allah, pelayu di Jabang bet. Wis. Ih. Anu, Geng. Apa jenenge iki? Iwak anu. Apa ki yo? Sepati paling tarane kaya. Wah, mantep.